Tobat, pegelinu asam urat remati kuku cantengan. Woi, siapa sih ngado lobat? Lakon si Miki. Tutung ngado lobat kununa. Siapa? Kita ngomongnya tobat, tobat. Tobat, negara dagang obat. Si dagang obat tukang belampak. Tama obat kuat. Iya, ini yoplo yoplo. Senengane pengantin. Ya karuan. Bakal pengaden anyar main aku obat kuat kununang. Iya bud. Iya. Kayo ngadu temen gini nang. Ado ngendisibut. Maksudnya mas suarane butane. Suarane butado ya di para keno. Wong. Salone matope ngalur ya. Iya. Butane matope ngitu. Wong ringane ning jero ya. Iya. Gerem-gerem bae. Delengkaken wong wadon ayo temen kununang. Ada ate butane wong lanang ya. Ada ate butane masih perjaka gini nang ya. Ora-ora perjaka sangin bli payune. Apane? Bli payu bojo. Butane masih banteng. Ganteng dhewe kan bae. Ya cuma durung waktune ning umure. Ngakune njaluke nom bae. Weh. Kabran, kelawan kabran temen. Apa bot? Hawi setriang batu. Hah, nak ning alas ketung panjalin. Alas apa? Ini buning sore panggung anu ka layos ka. Kecerita-ceritane alas. Ceritane. Endah-endah alas. Iya iya, jawane alas onong ya. Lamun kita beli obat, ora li bayaran nang. Iya iya. Iya nawan nganti tutup sadina. Turung dong sadina cenacan. Iya bengi nganti tutup sawengi. Bawa rasane ora supran kelawan ganti. Yen wis ndelang kakenalai sepanjalin. Rasa kakentung kebukti kelawan langit. Kaya cene laksana Chandra Rawa. Chandra. Chandra raning cahaya. Rawa. Rawa. Berkatiane cahaya rapi semancarkan di setengah bumi. Nanti rasa kaken panas, rasa kaken suram paribawane. Iya. Benyo ning kene budhe butung sarane kon. Maksude sirane lirian kok. Nyong lirian. Iya. Ora samar kelawan pangling.
sawise cetek bang ajake aku ya iku tuniba anane tempat panggonan manusia yen wisak deleng marang aku hake bangsane ngadeg-ngadeg kaya raja matak-matak kaya tunggak laksana ya iku semut budal saking lengik aku rasa tambuh apa sinti tuju marang menungsa pati pada kumpul ning lebak yana nang apa tujuan menungsa pada kumpul ning lebak yana ke anapak ini nang Rika orang ngerti kita ini beli ngerti jadi pengen weruh iya pengen ngerti konon ya iya lagi ana hajatan bud anak wong hajatan iya anak wong duwe gawe iya nanti ake bangsane menungsa pas ana hiburane beli apa nek ana hiburane beli ana hiburane sandiwara ta duduk organ tarling duduk hari konon hiburane buruk kuda lumping buruk kuda lumping iya buruknya wong di gununang buruknya wong grinting oh buruknya wong grinting yai sing tadi pimpinane siapa gununang kae man kentung siapa wak kentung iya sing wetenge gede kah sing wetenge gede ora kali wonge kentung wetenge cilik kak kempit sing arane wak kentung wong wetenge cilik iya mung wonge ireng wonge ireng ana ning kene nang miki ana paingan dan paingan paing legi aku ingat marang purwane ndak sina yen pura sing gawe kawitan daksina kawakasan bawasan waktu semana pimpinanku wakendung pernah ngandika kelawan aku iya pernah ngomong ucap kelawan aku wewe ngomong ya jare tontonanku lagi kanggo ananing desane tewek cuman tuan rumahku dia jalukan priwe sih jare jalukan sama kawin pakawi semetune buta lung tolong kongkon mancing anane sejarah ning rumah. Kaya kon mancing kon gawa batir ora. Cuma aku ne lebaken beli nyaliran nang. Aku ne lebaken beli dewekan. Gawa batir. Aku ndene kanca batur. Yaiku suwis keciluke barongan. Rang barongan. Anane ning disiran. Ayo, aja meneng kelawan tumanina. Mene marang adek nang aku barongan. Dingin menengah-menengah priwe rong priwe bodoh lagi panas-panas semuk-semuk enak kan undang-undang mana pak apa mulan ngawakmu kundang marang aku priwe kenapa butuh isi yang ngadun aja ya padahal aku ngundang awakmu sebab prianggaku oleh wangsit saking pimpinan oleh pangsit pangsit anggo sirah ya iya ngeli siapa? Maksudnya wangsit kongkonan wangsit, yang kerungannya pangsit maka siram apa batuk melulu ngomong ibu, ya bud ya iku oleh perintah saking pimpinan Bapak Kentung oleh perintah? Ya iku perintah yang waku ngorat kekaloro ibal sewiji barongan awakmu kongkon melebuan ini sejoran yang rumah nyong kongkon mancing? Iya yeah. Kapan saiki? Sakian. Saiki. Sebab sing dituju marang awakmu mancing anane sejorane rumah. Dudu semata-mata awakmu bakal gawe candala. Ora. Dudu semata-mata awakmu arep gawe onar. Beli. Iya, awakmu kongkon bela bantu ning keluargane tuan rumah. Yaiku kongkon ngemet, yaiku kekebalan ning tuan rumah, iwal kedae tuan rumah. Apa nyong kongkon buang sambel? Sambel mau gak sambel pedes
Hihi ah apa mikir si moni ne? Kebal. Yang kerongone ngongkon buang sambel garo iwak peda. Sirane kuping orang disumping akan nari menang ngomong. Orang nyong karunge botol baik ke pimpinannya orang ngerti ganti karunge nyong kah? Jadi awakmu sanggup ya Parongan? Ya insya Allah sanggup ya. Sebab sindaran itu tugas itu kudu tegas. Antara pimpinan kelawan bawahan. Iya. Yen ugan nang awakmu sanggup. Lamun tak perintah marang prianggaku. Hayo, aja menang kelawan menang. Melu kelawan tumindak bareng kanggo mlebu ana sejarah nang omah. Nayaka Mega Putra, Mega Putra. Mega Prima. Hayo, aja pada menang ya. Melu kelawan tumindak bareng. Assalamualaikum. Permisi Bapak. Ibu yen bener-bener ana ning sejarah ning omah kang gawe susuban. Ayo dicandak kabeh marang sampai tangan lira. Ayo ra. Wis aja nangis bae bodoh. Aduh. Nyong wis manjing bot. Barongan. Iya. Aku rasa tambuh kelawan awakmu. Piwe sih? Nang apa setelah awakmu manjing ana di sejarah ning omah. Ngewer-ngewer ngawane bantal kang wujud temen konon. Lah tobat, nyong ora main ning kidul, ora main ning ngelor, ora main ning dibayang ketemu buta-butane goblok. Maksudnya sirek. Iya, kalian ngongkon-ngongkon menyong mancing dewek ning jerone bepecet bareng metu. Iya, ku mau kan kita ngongkon ngemetek kebel. Iya. Kayak tuan rumah. Iya, wis. Nang apa awakmu ngewer-ngewer ngawane bantal wujud temen konon. Lah kowe sih ya goblok nakon maning. Bot. Iya. Yeah. Rika ora ngerti. Kita ne tambu beli ngerti. Astagfirullahaladzim. Buta edan. Nyong wis manjing Islam wingi alhamdulillah. Priwen jelasaken. Ki, Rika pengen ngerti nang apa nyong manjing ning jerone Bapak Hajat ngawane yeah. Batal. Mau ka kongkon nyong ya? Kongkon manjing. Iya. Yeah. Kongkon ngobrak-abrik jin setan dam yang perkayangan sawijine dedemit konon ya. Nyong wis manjing tak obrak-abrik kena kabeh wong apa tak gendol salah siji jijine angel dadi tak tebruk nang jerone bantal kabeh ke isine sangkal dadi bangsane siluman. Iya wis gawe onar wis anjing akan marang bantal kuwen. Iya ke simbah keda tapi aku inget rong piwe senajan wujude kain kelawan kapuk. Iya senajan wujude blesak kelawan bagus e nanging bandel kuwan duwe makna kelawan arti lan tembungane yen paniku barang daliku landesan rong landesane wong gembeng sungkan molah yaiku anane ning bandel kuwan. Iya ruwan tapi sirane wis sendoro. Wis nyawing manjing. Assalamualaikum disit permisi. Cuman kita nih turun urut tuan rumah Wis yakin song ora gelem. Tapi tuan rumah kongkong rene dingin rong. Ya undang aja nyong banyak mikis manjing Rika gindeng anak ngundang oh. Iya wis Bapak Hajat Ibu Hajat rene jaluk waktune kelawan panjenengan sak keluarga kanggo nyakseni Bapak Hajat Ibu Hajat mrene. Iya mene Pak Hajat. Bapak Hajat. Iya Bapak Hajat. Bapak Hajat. Bapak Hajat. Bapak Hajat. Yang ora bisa ngomong Bapak Hajat. Kok bisa? Contoh. Ayo. Bapak Hajat Ibu Hajat. Barongane sing ngomong wong wetanah.
Ayo. Nyong kowe asline Tegal. Jir asline Tegal. Iya. Rabine wong ndi? Eh, rabine. Asline? Iya. Nyong kowe campuran. Campur Tegal. Kayak ayam sayur. Iya, mamane nyong Purwokerto, bapane Tegal. Ayo papa cat ibacat mrene papu, ora papa sedelak bayu. Mrene papa cat. Papa catin di sio. Kayak lamun bapak aja tuh gelomnya ibu aja tembak. Iya yuk. Iya, kau pengantinnya kau nyakseni loro ya. Aja melang mau pengantinnya ngomong nang. Zaman mau kau betulnya putar pada nyawer kuno nang. But but. Iya. Asli nek kau pengantin lanangnya orang lu berluper sih aja wis. Apa sih? Wis pengen bengi kak kayak kau. Ya orang kau dingin ya mas ya. Kau pengantin betulnya senyum senyum. Salaman. Lah orang cari salam. Bapak aja tendi. Bapak aja teh. Lagi anak tamu. Iya, kayak ibu jati. Arane siapa bu? Komaria. Oh, ibu Aam Komaria. Pak bu, barongan wis kumawani manjinume sampean. Bapakane barongan manjinume sampean. Orang met harta benda nih sampean. Orang jaluk manganing sampean. Iwal jeneng sampean teman pinemenan teman percaya kelawan istirahat kelawan panjenengan sing duwe barang kian yen sampean percaya bawasan bandel kian ketak kebeleng sampean lamun bandel kian arep tak buang ikhlas rito beli ora fokus maksude lamun bandel kian dibuang sampean ikhlas beli ikhlas endelah kesetan ya. Ya wis budane ngomong-ngomong kene ban. Dadine ikhlas, ora eman-eman. Tapi ana syaratte, Bu. Syaratte sampeyan sekeluarga kudu nyawer. Cuman jaluk lagu napa Ibu acate? Bandar kincu, cuman keluargane arep padha nyawer ya. Bot-bot. Ari masalah sawer jaluk lagu kok diisit kenceng wis teyel ngendul bantal kok. Apane? Kita wis kesel bantal wis apa ora dibuang-buang. Ya ora tenang bae wis. Aja ngomong lagu dikis cek. Ayo, jeruk lagune Bandar Kincu. Bandar Kincu. Ya wis, ayo nang. Bandar Kincu jare tuan rumah kabeh Mas Panitia arep padha sawer. Nyong ora dibuang disit ke bantale abot. Kanggo nyakseni kabeh. Ayo. Ya Allah buta. Bandar Kincu ayo. Jare Mas Panitia arep padha sawer. Ayo nang. Put ya tolonglah put ya gitu buang di sini di sebelah. Aja rewel wis ayo. Nyong wis teol kecangkeme nyaplok bantal bae. Ayo nang Bandar Kincu. Sek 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 musrik. Araning banyu maruta araning angin. Kawur teneng angin kentir teneng banyu. Ayo rong buang singa tuh sok supaya aja gang kuning ngumai tuan rumah. Ayo. Ayo rong, awas, awas, baca awas. Aja di ngarepan cung. Awas aja. Oke. Loro. Telu. War, si war, si war. Warungan. Piwe, bot. Tak geleng marang aku sirangan di lemes tetes kaya konon kaya wong tipu bayu sirane rasa kaken haus haus ngorong sirane pengen minum aku pengen minum cuy sirane pengen apa nang piwe iya MC Noras kemangat kuno biasanya kita bakal putaan rame. Iya. Sirane pengin apa? Nyong pengin minum. Ya minume apa? Sing seger-seger kebon. Seger sarki. Among. Tejus-tejus. Ora pengin. Hari konon sira pengin minume apa? Sing enak untuk e. Rating deng. Bolehlah. Terus jalukane sira kepengin apa maning? Nyong cocote asem, Bud. Sirane pengin utuh. Iya pengin lah. Udah sing isine 16 ya. Iya.
iya kaya sing kasur-kasur. Surya ya. Iya kun surya. Bisa khawatir. Iya. Tuan rumah wong paling aman kelawan boral. Iya kaya. Rungan. Iya. Sekian tugas wis dilaksanakaken ya. Wih. Jadi ayo meluk kelawan tumindak yang aku mlebu ana ning tempat panggonan. Ayo. Wah.